rasane dek dadi wong nganggur, ora bisa turu mung tansah ngelindur. Saben kono nyedak amung ngaja utuh, utange akeh jare ora bisa nyaur. Butuhnya saya gede, anak limo cepule agar ragate.
saiki keturutan sing dadi setyane diri kabeh anak iso ngopi migunani tumrap keluarga bangsa lan agami.
mundo mundo layangan karo dulur lan sanak kadang yodo mundo layangan senang senang lebar panenan yodo mundo layangan ane sawah teka lapangan yodo mundo layangan bisa kanggo nyenengi sak pedusunan
kanggo ngilangke punak pikiran. Ngundo layangan waya sore ro kancane, iso kanggo ngilangke rasa galone. Jangan
wayah wayah. Bakso sapi dicampur ayam ditanggung mesti enak tenan. Sing paling enak rasane gurih legi pedes nang weteng pinak. Arep tuku ngendi wae mesti ono, regane murah akeh kisine ning ngiroso. Aku wis ngerti toe arane tilor, jajanan bocah kang sumeper ning Kulon Progo. Sing bumbune rasane pancen ngangeni, bisa nyoba langsung gandul ning ati. Cilik nganti gede kabeh seneng ro rasane, enom nganti tuwa nek ra tuku bakal kelo. Cilik nganti gede kabeh cocok ro regane, enom nganti tuwa iso tuku sing samadya. Kuyaci karo telur sing bumbune lagi pedes maneka warna, yen dirasake pancene yo miroso. Cocok kanggo keluar kabeh warga, cilik nganti gede kabeh seneng ro rasane, enom nganti tuwa nek ra tuku bakal kelo. Cilik nganti gede kabeh cocok ro regane, enom nganti tuwa iso tuku sing samadya. Cilik nganti gede kabeh seneng ro rasane, enom nganti tuwa nek ra tuku bakal kelo. Cilik nganti gede kabeh cocok ro regane, enom nganti tuwa iso tuku sing samadya.